wabarakatuh Bapak Ibu. Nggih, nderek pitepangan nggih, Pak. Nami kula Reva, kula sakmenika pacare Mas Dalang. Nggih, niki, Pak. Waduh, dalangnya mati kutu terus. Mati gaya aku no. Mati gaya. Kok iso? Sampun lulus napa tasih sekolah? Nggih, sakmenika mahasiswa baru. Mahasiswa baru maba. Maba, nggih. Teng pundi menika? Wonten Isi Surakarta. Isi Surakarta. Ya. Tadi sampai sini jam berapa Mbak Repa? Ndek mau jenengan jemput kula mau jam pinten Mas? Supan kula. Kok tek babar. Wong sing jemput jenengan kok malah tangklet. Ya, ampre nutup-nutupi ya nduk ya. Nggih, menika langsung nyanyi mawon, Mbak. Nyanyi mawon. Piye to? Wong karo pacare kok gak sepel iki piye to kok malah ndredeg iki lho. Suwe-suwe malah mati gaya. Malah mati gaya. Mati gaya. Mbak Repa mawon, Mbak Repa mawon. Kula niki. Nggih no. Niki jumeneng napa lenggah mawon? Jumeneng nggih. Jumeneng. Disepoti no, Mas. Spoti. Nggih. Napa serampat? Kok iso serampat? Sing apik, sing asik, sing asik. Sing asik. Apa ya? Sing asik. Makasih. Nggih. Niki pripun Pak Dalang? Nembang. Nembang napa Pak Dalang? Kula kantun jenengan kula. Wonten pamundutan, Pak. Napa ngoten? Niki. Napa Mbah Kung? Sasi Deman dipun bawani napa mboten? Nggih. Oh dalange kok meneng ae to Mas sampean iki. Mbok kaya nek ning omah ngono kae rada criwis-criwis piye ngono. Kok kalemen to. Mungkin anu kerja kok malah teh omong-omong. Nggo numbasne skincare Dedek kok malah meneng ae to. Engko ben ditanggap Mas ngene iki. Dan sing rame malah sampean. Duh aku. Lah aku yang membantu Ayang kok. Langsung anu mawon. Bawa napa mboten kok, Mbah? Nggih, bawa. Nggih. Yuk, Sasi Deman. Wi